Sak rembes-rembese wong ayu isih adus timbang wong rembes. Tanpa ayu kaya kopi tanpa mblenger, kaya ngopi tanpa klenger. Sanadyan cinampur terong bar digodhog, digoreng nganti kemripik, dipecel nganti ngiler. Apa digoreng sik njur diplenet sambel? Tansaha marsudi, tansaha gemati, tansaha mranani. Sing adoh ben padha nyedhak, sing cedhak ora